Kesenian daerah yang merupakan sebagian dari kekayaan budaya nasional kita wajib dilestarikan dan wajib diuri-uri sebagai penanggal budaya manca. Acara didukung oleh Pandita Audio. Sejumlah 8 penari menampilkan kesenian yang atraktif, dinamis, hentaan kaki sesuai dengan iringan musik. Di bawah asuhan Bapak Warsono Turonggo Kridasmoro, Kuangsan Prajuk Sari Tempuran, Kabupaten Magelang.
kaca penggala tingkah lakune muda aja nganti kena godha kita wajib srana laku ngelingake kala-kala mangsa wiwit akhir ing dewasa kang kena kanggo makarte osa osa ayo hae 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 yo mawas diriku perlu kang kena kanggo kaca penggala tingkah lakune muda aja nganti kena godha kita wajib srana laku ngelingake kala-kala mangsa wiwit akhir ing dewasa kang kena kanggo makarte osa osa ayo hae osa osa alah berarti sampirke omahe cedak ora ngampirke alah berarti sampirke omahe cedak ora ngampirke yo osa osa srengenge kulon parane gunung kelut ditanduri telo kaya ngene sing dadi rasane ora manut karo wong tuwa osa osa ayo hae osa osa ayo hae yo 17/8/1945 iku tahun kemerdekaan kita dari Sabang sampai Merauke beribu pulau bersatu padu tiba pasang merah putih itulah Indonesia osa osa asik asik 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 osa osa yo mawas diriku perlu kang kena kanggo kaca penggala tingkah lakune muda aja nganti kena godha kita wajib laku ngelingake kala-kala mangsa wiwit akhir ing dewasa kang kena kanggo makarte osa osa ayo hae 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 osa osa yo 17/8/1945 iku tahun kemerdekaan kita dari Sabang sampai Merauke beribu pulau bersatu padu tiba pasang merah putih itulah Indonesia osa osa ayo hae osa osa ayo hae sing gak kandhangane sing mesti karep mulyane
rasane ora manut karo wong tuwa. Osa osa ngetan paling ngulon tewas edan ra kelakon. Alah ngetan paling ngulon tewas edan ra kelakon. Osa osa ayo hae. Osa osa ayo hae. Osa osa ayo hae. Osa somprat somprat ngumpul ngumpul kendang riil ketiba ngimbal bonange belok slendra salomprat belok caran kepang nyongklang pentule ngikel macan mangap megap megap ujang ganong alias kiprah sinten sing kagungan reog prayoga gawe gembira sompret sompret kumpul kumpul kendang riil ketiba ngimbal bonange belok slendra salompret belok caran kepang nyongklang pentule ngikel macan mangap megap megap ujang ganong alias kiprah sinten sing kagungan reog prayoga gawe gembira mas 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 ojo dipleroi mas ojo diboyoi karep njalo diesungi tinggal lakumu kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketinuran mongko keri ing zaman mbok yo sing eling dek eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandhamu mas ojo dipleroi mas ojo diboyoi karep njaluk diesumi tingkah lakumu kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketimuran mongko keri ing zaman mbok yo sing eling dek eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandhamu pancen nyata kasiate jamu Jawa godhong kates bisa gawe etes cabe buyang awak mriyang bisa ilang temu ireng tombo wara weteng sirah buyang ati susah dadi seneng adat kula waras bisa gawe bergas jamu Jawa pranyata dadi usada yo padha ing dhisik gembira alerap-lerap banyu ing segara anggiyak numpak prau layar ing dina minggu kepariwisata alon praune wis nengah yab-yub banyu binara ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu akeh jawil mas jebul wis sore ditinggal apa katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk mandang nyambut gawe jaran tatu miring ing tapak jaran tatu miring
miring ning Betawi petok londo buka topi topi nggone dhuwur kereta api jarine sepur ing tapak jaran tatu miring tapak jaran tatu miring miring ning Betawi petok londo buka topi topi nggone dhuwur kereta api jarine sepur toko toko wong bang rambutan toko wong bang rambutan toko wong bang rambutan ora motoke rebutan ing tapak jaran tatu miring tapak jaran tatu miring miring ning Betawi petok londo buka topi topi nggone dhuwur kereta api jarine sepur ing tapak jaran tatu miring tapak jaran tatu miring miring ning Betawi petok londo buka topi topi nggone dhuwur kereta api jarine sepur toko kembang rambutan toko kembang rambutan toko kembang rambutan ora motoke rebutan
kae benderane berkibar lang awe-awe abang putih sang kuwi warna iku lambang negarane negara kita kang wis merdeka adhedhasar Pancasila dumadi aran ning tanggal 17 Agustus sasine 1945 Repate Rahayu Holopes kontol baris yo maju do bersatu Holopes kontol baris yo maju bareng satu membangun tanah airku merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 yo tetap merdeka. Ayo ayo kanca dilengono kanca biarsakno inggal katindakno desa kuwi wis kuno wis mesti tansah dadi obyek ning saiki ganti modernisasi desa pembangunan bangsa lan tegese kuwi jo kudu melu nemtokake mreng politik ekonomi lan sosial lan kabudayan kuwi kudu apik pisan mring katundone kanggo brasta pengangguran modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa sa Indonesia tata jiwa tata jiwa tata jiwa takanta dibantu mure sampurna tuwa anom lanang wadon ojo nganti ana kaliwatan nganti wae lan sapa wae wajib purun daftarake mring mlarat sugih nganggur makarti lan buruh tani nara praja lan tamtama kang manggon kising gunung ing desa lan ing kutha cacat jiwa mula dadi srana ambangun negara mulyane nusa bangsa Indonesia. Yo kaweanku keliling kutha ngendi wae kanggo aku penting mikir kahanane ning kono sesasi mas ning kene seminggu golek inspirasi njur tak gawe lagu Jakarta apa kondange kondang tuku Monase Semarang apa kondange kondang Simpang Limonde yen Jogja apa kondange mas kondang Kota Gedene Magelang apa kondange Candi Borobudur gaweanku keliling kutha ngendi wae kanggo aku penting mikir kahanane ning kono sesasi ning kene seminggu golek inspirasi njur tak gawe lagu Jakarta apa kondange kondang tuku Monase Semarang apa kondange mas kondang Simpang Limonde yen Jogja apa kondange kondang Kota Gedene Magelang apa kondange Candi Borobudur yo rangu-rangu tias nyotrenya sarwa Sukarna Raden Anjarjita ungguling ayudha karsaning Prapto Gusti kasih kula sumung kemeng ngarsa
kawula Duh Gusti mugi tulusa angel luhuring angkara Duh tulusa ngubengi kutha sateruse nang desa-desa amarga aku anggoleki sing tak tresnani pinciku ucul lunga mengetan Surabaya terus nang Bali amang ulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh pinciku ojo beto aku terus bali ning Semarang pinciku wis ana kandhang lah jebulane krusa-krusu keburu nafsu wegasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting swara suleng ngumandang swarane tulat-tulit kepenak unine unine mung nrenyoake bang kendang lan kentrong ketipung suling sigra kendangane swara suleng ngumandang swarane tulat-tulit kepenak unine mung nrenyoake bang kendang lan kentrong ketipung suling sigra kendangane gambang suling suling kendang gambang suling suling kendang yos terus rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cahayu ngalor ngidul liwat toko ngumbah moto menyengkel-nyengkel ati wis lega sapa ngerti nasib awak lagi mudur kenal anake sing padha rujak tingur jo dipikir wong padha ra duwe sangu jo dipikir angger padha gelem laku mangan tahu kok dicampur nganggo timun dina minggu gak apik digawa nglamun yo lak os yo kae lo os ah laraning lara ora kaya wong kang nandang buyung mangan ra doyan ora cenah dolan aneng omah bingung mung kudu weruh witeng ati duku sumo ayu Yayo iyo yayo ora trenyo sawangan iki awakku sing kuru klopo muda leganono nggonku nandang pramta yo witeng mari timen mari nggonku lara ati aduh nyawa
Sedang kunandang uyung laraning lara ora kaya wong kang nandang uyung Ya yo yo ya yo mangan ra doyan ora cenah doyan aneng omah Jaga samayo apa ratrenyo sawangan iki klambiku sing biru Kopo muda leganono nggonku nandang prancang miteng pari timen mari nggonku lara ati aduh nyawa Jaga sema ora krasa apa pancen tega mbok balung janur bareng usada wong kandan yang uyung yes ho salalalalala ha Omah gede pinggir tegalan isih cilik gampang diatur bareng gede ugal-ugalan ela-elo sawoti pangan uler ela-elo wong bodho ngaku pinter ela-elo aja sok do ngapusi ela-elo mengko ketut tipe buri mano blekok mabur ngetan kecantol lari wetan kali omae wewe arep balo ora wani bareng ngerti sing gawe bapakne dhewe ela-elo sawoti pangan uler ela-elo wong bodho ngaku pinter ela-elo aja sok do ngapusi ela-elo mengko ketut tipe mburi yo lanjut Turangga Krida Asmara Guangsan Merajek Sari Temuran di bawah pimpinan Bapak Warsono. Hit. Jamane aku jaman sikil ra nyepatu jamane kowe jaman sikil ra tau mlaku jamane maju kabeh seneng padha guyu ning sing eleng biyen sikil kena beling aduh kanca biyen mula ku wis kandha aduh kanca wiwit biyen wis merdeka kuburan Cina wong ne sombong bakal cilaka kuburan mayit wong yen sombong bakal kejepit ing isine arah wis eling mbok sing semana ing isine banyu wis eling mbok yo sing lugu wong urip kaya roda nedong mumpul aja sembrono sing padha elinga
jaman malih ora eling-eling wong kuburan Cina wong ne sombong bakal cilaka kuburan mayit wong ne Demikian tadi persembahan dari Turonggo Krido Asmoro berasal dari Kuangsan Prajeksari Kecamatan Keburan Kabupaten Magelang. Pimpinan Bapak Warsono, terima kasih atas perwoknya dan terima kasih atas penampilannya. Beri tepuk